Hamzah dan seterusnya akan yang dibangun salah loh. Lan mugi-mugi sedaya saketo lumampah ingkang sae atas doa panestu panjenengan boten wonten alangan setunggal punapa. Shalawat salam kita aturaken kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallam ingkang panjenenganipun merupakan suatu suri tuladan umat ing alam donya ingkang buta kula panjenengan sami ke jalan ingkang lurus, jalan ingkang bener. Mugi-mugi sedaya umat lan pengikutipun termasuk kula lan panjenengan sami benjang benar-benar asal syafaat saking Rasulullah sallam. Amin ya rabbal alamin. Selajengipun ing mriki kula wakili saking grup ugi ingkang kagungan dalem. Pramila ing mriki kula rada kaget ingkang sepindhah kawula wakili saking grup Salimah niki. Pertama kawula matur nuwun sanget dumateng Pak Yanto atas kepercayaan kawula dipun undangi sarencang sedaya ingkang maksudipun nggih menika angestreni anggenipun akhiran putunipun kurang lebih ngapunten kula akhiri wabillahi taufiq hidayah wa ridwanaya ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat